Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Paring tetembungan kula paring nama Raden Bentul. Raden Bentul menika saged dumugi wonten ing tanah Jawa netepi giripatembayanipun Kaki Bambang Amung Tani. Ananging Raden Bentul ing mriki boten kaijenan nggadahi kegandengan Raden Tempem mbok menawi dereng saged jumeneng wonten papan palenggahan kula timbali kagem gending Jawa. Pingkor sepira sa? Dijeling gending ora aku iki. Sinom mateni wong. Nyamat. Kowe ora ndang metu kok nyamat iki. Pamintaku ya kok kena prank kabeh. Nimasitase atut runtut tansah reruntungan. Deledek. Ayo Mbak. Sak jomplang. Cutuk demung mlayu. Kandhane yo sasi ramain kok main pisan larase blero kabeh. Aku kang setya satu Sumpah
Piye lo? Wis pernah. Pak Mun piye Pak Munadi piye? Bepisan ya. Kayak apa iki? Layak kok kudu nguncali tutuk. Kandhan yo. Gak mood to kayak. Dia panas jebon jero. Gak mood. Diaturi apa iki? Kayak apa? Manut. Manut iki gak ana lagu manut to. Sapa manes? Bepisan terus santen njaluk. Apa kok? Kangen kutan paupama mung sliramu kang seto aku iburiku bingungi wae kene wis ngeleng-eleng laras tenanan mung semono lho mung sliramu kang dadi dalangi ngati iki lho sing kerep kepleset aku wusu enggonku nunggu sliramu tansah leledha ngelingono rikala dina bungkur sliramu wis ngendika tresna lahir trusik pati Tetong sasi lasing nganggung ngenteni mung sliramu bagus kang dadi ati rina
WMJ Laraso. Iki ku yoga apa-apa remuk kowe. Wes ora melu tuku melu rusak. Iya jame magak lho. Magak piye? Iki ruatan kok keterangan. Heeh. Menek lagu gur setengah lagu. Ora apa-apa. Piye? Penting ruwatane barandan wae. Nah, ngono ya, Bos. Iki diweki lagu setugel. Setugel. Lagu apa iki? Wis pokoke sing bisa ditugel. Aku nek kira aja mbakmu ya. Sinom. Tenan ora iki. Memanesmu kanggo
aja loro. Nek loro rantuk, nek Ora, ora. telu tok. Loh, bojo iki cukup siji ngono lho, Kono. siji ora entek-entek kok loro. Siji kene, siji kono, siji kono. Nek tak dono yagane iki yo Iya. jan gironge buantre pala. Lho. Lah nek sing tengah kae sing nyaron Apa? lagi bar entuk vitamin. Vitamin bar mudik Lah kae sing balung sing balung. lagi ngangen-angen. Heeh. Sing siji sing nyacah kae Aduh iki jek jokol. Joko mangsamu. Iki jek cilik sing mekeng lho. Penggane sapa kuwi no? Heh. Aja ngono. Lho, ora. Aja buka jaswati ya. Ora kok buka. Wong aku roh mlebune kok. Alah ancen kowe ku sing ngajani ya on. Hamba Mong gawe si kucing to. Terus pemamate tanpa turu atiku tansah kesian amar keleng bubar sumate mutiara take lancar kulit aduh bangkene rumpang sakit laku karo pilawile awe po tansah ngece sing kajabung jaluk iki ora rukun karo kancane lho kowe lho. Nggih. Ning iki dina aku arep ngayahi adicara pangrapatan aku njaluk ego praktikel aku kudu kebim. Kakang Pendol. Bem. Panjenengan tak mangertosi. Mm-mm. Yen to sing nandang pangruwat menika, ingkang ngruwat menika lak kedah, ingkang sampun sepuh boten ateges namung sepuh bab yuswa, ananging ugi bab kawruh. Bener. Pamangka panjenengan kalian kula yen to bab kawruh menika boten kirang-kirang. Ananging yuswa, panjenengan kalian kula menika amargi dereng gadhahi katurunan. Sing kok Dereng karepno. gadhahi momongan menika tasih katon muda taruna. Yen to panjenengan nyarujuki pripun? Nramur laku kantos jejuluk panjenengan kalian kula sak menika Kakang. Yen naturmu kaya ngono aku wis tanggape sasmita. Nggih. Wiwit dina iki kowe kelawan aku aja nganggo jeneng Raden, pentol kelawan Raden tepo maneh. Nggih. Nanging ganti jejuluk kaki legayek laline legayek, Mbak. Kaki legaya dalanene legaya. Kaki legaya. Nini legayek. Yen ta kados pekatan lagi sampun katon pas kalian kahanan. Yen to sak mangkene wonten kadang geseng ingkang nyuwun pitulungan marang panjenengan kaki legaya lak boten nguciwani. Bener wis ora pakewuh yen to arep nulungi karo pawongan kae. Anjing. Nanging ngene yo ini Pripun kaki legaya? sakwise kowe kelawan aku ngamur laku, apa kaya ora miring manuk prenjak kadang-kadang sak jabane omah. Kaki legaya. Nini legayek. Tansah ganter-ganter anggenipun perencak menika. Sansaya banter malah kaporo. Kletang-kletang coba panjenengan persani kaki legaya. Coba diratus sauntara ini. Dampyak-dampyak menika kaki legaya. Mbok
menapa wae prenjakan gantre-gantre kae tumus ana tamu sing rawono rompake kaki legayek dalah nene legayek. Anjen mugi-mugi tamu ingkang rawuh sak mangkene amberkahi kagem keluarganipun kaki legi dalane legi. Kaki legi ya. Nene legayek. Prenjak anggenipun ganter-ganter sansaya banter. Menika tumus dinten menika wonten tamu ingkang rawuh. Menapa panjenengan menika sampun tepang tamu ingkang rawuh menika kaki legi ya? Babar pisan aku ora tepang karo pawongan kae. Nggih. Coba kae tak bangune sauntara. Sumangga Salam. kaki legi. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sewu. Mboten ateges etok-etok mboten kenal sak derengipun dereng nate srawung nggih, Pak. Nuwun sewu panjenengan menika paring asma sinten nggih? Nami kula Trijoko Purnomo. Bapak Trijoko Purnomo. Menika kapernah garwa panjenengan kang paring asma? Darmesti Galuh Kumala Jati. Nuwun sewu. Panjenengan kok raya-raya rawuh wontenipun rompakipun kula kalian garwa kula wigatosanipun menapa nggih, Pak? Non sewu dalam Nggih. kalanganipun Bapak Trijoko Purnomo Nggih. setunggal silaturahim kaping kalih badhe nitipke putra-putrinipun wonten kaki legayek lan nini legayek. Nggih. Amargi kagungan sengkala nggih menika sendang ngapit pancuran pun ruwat kaki legayek dan nini legayek. Nuwun sewu. Silaturahmi panjenengan kula tampi mugi-mugi ana dosa sederekan ing sak mangkene nggih, Pak. Kok panjenengan ajeng pasrah putri dalah putra panjenengan sak tiganipun. Napa panjenengan sampun ikhlas lair batos panjenengan, Pak? Ikhlas lahir batin. Ibu sampun ikhlas lair batas panjenengan nggih. Kae coba jak rene tahun ini. Monggo nok nang aduh seneng banget lan duweni putra lan putri. Ayo. Gak apa-apa iki wis jinak, wis bar suntik rabies. Wis suntik rabies menika nggih. Aduh ya Allah, alhamdulillah. Nun sewu Pak, panjenengan ampun alit ing galih. Amargi ing samangke putra-putri panjenengan badhe kula rengkuh kados putra kula piyambak nggih. Nun sewu tasih wonten wigati kang dereng kawedar napa sampun karampungan, Pak? Sampun nyurakati. Mbok menawi sampun nyurakapi boten ateges kula nundung mbok ajeng wangsul sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kangatos atos. Warahmatullahi. Monggo-monggo. Nene legayek Kaki legi. rumangsa bunga. Banget bunga sakjroning ati kula kaki legi ya. Menika leres. Rinten lan dalu kula menika nyuwun marang Gusti ingkang akarya jagat. Kepengin duweni momongan piye to rasane wong duweni momongan gula wentah anak ngeterke sekolah. Saiki wis dadi kasunyatan. Sakmenika sampun kasunyatan. Sing kok antu-antu lan sing kok domo-domo. Saiki wis dijabah marang Gusti kang murbeng dumadi. Najan to kae mung putra titipan. Leres. Ning kudu direka kaya putrane dhewe yen ini. Aja nganti timban cindelan ban ciladan. Nggih. Aku ki kaya guru TK lho. Guru kowe iki sinden apa bengkarokan Iki nyiapno anak-anake. Ning ya apik kok putih-putih ngene iki. Aduh, ya Kaya Allah. ando lho jane. Solihah kaya aku. Alah apa? Wong dhewe bar nyolong sandal kowe kok solihah apa? Kuwi sandalku dhewe tak jupuk. Ngono to. Sandalku dijupuk wong kae terus tak jupuk meneh. Ning ngene lho Nini. Nggih kaki legi. Sekawan tak bapake karo rebeke kae ora matur. Nggih Ki Joko Purnomo. Bocah sak telune kae nandang lelilip ateges bocah sing sreget. Mula to, aku butuh jalur ana gedung pusaka kae. Wonten gedung pusaka menika. Ngestakaken dawuh kaki legi. Kaki legi ya. Nini lagi ya. Menapa ingkang panjenengan kersake menika sampun kula pendet. Ananging kaki legi. Piye ini? Lah kok janur kuning pun jenengan kan mundhut ki menika janjane wonten kaginaanipun menapa kaki legi. Janur kuning kae bakal ndak kalau ana janggane anakmu sak telune.
kanggo keselamatane rina kelawan sawengine. Oh, kados mengkata. Sumangga kaki legeye. Kaki legeye. Nini legeye. Sak sampunipun bocah sak telune menika panjenengan kalungnya rupi janur kuning. Lah kok pasiriane tansah cukloro tambah sumunar kaki legeye. Kabeh ngono saka gedhe katyasane janur kuning kae. Cahya utawa nur sing temrun saka dhuwur kae ini. Ora mung cukup semene, iki dina anakmu bakal ndak singit uga. Ndak slamur laku supaya tangga tepar ora mangerteni yen tomong iki putra titipan. Nggih, sumangga kaki legeye. Bismillah. Genduk Kirana Najwa Maheswari Prawan Jelagur. Kirana Najwa Maheswari Prawan Jelagur. Kenang Atarya Rasendria Maheswara Joko Jelagur. Atarya Rahendria Maheswara Joko Jelagur. Lan uga genduk Adisti Fatia Maheswari Prawan Jelagur. Adisti Fatia Maheswari Prawan Jelagur. Wis eleng to. Mula wong saiki jenengna putrane wangi langil. Aku ngapano sing gedhe ae aduh, tok ngapano sewengi. Saiki nek ngundang kae Prawan Jelagur, Joko Jelagur ngono wae ra Ngoten. gampang. Sampun dados putrane kaki legeye lan ini legeye, Prawan Jelagur, Joko Jelagur lan Prawan Jelagur. Tes kewajiban panjenengan. Ceblok. Kula nyuwun kanca rawang kagem jagi keselamatane bocah sak telune kaki legeye. Nini legeye. Kaki legeye. Yen kowe aturmu njaluk kanca rowan, to. Sejatine anakmu sak telune kae langer cenger ana ngalam donya. Kae ora kae jenan duweni dulur tua papat cacahe. Kadai sedulur tuwa. Ning maujud batan alus. Nggih. Upama iki dina tak cipta dadi badan kasar. Tak jaluk aja wedi ini. Anjeh, kula sumangga akan kaki legeye. Nger Subiya amarah alama mutmainah. Olum kaki lekeyek. Nini legeye. Kaki legeye. Ya iki wujuding seduluring tuwa anakmu Prawan Jelagur dalah Joko Jelagur. Dados menika ingkang badhe sabiyantu jagi bocah sak telune kaki Pancen legeye. biar coba ndak gangune sauntara. Sumangga. Nger Subiya amarah alamalan kemutmain. Olum kaki lekeyek. Sekawet kowe badan halus ndak cipta dadi badan kasar iki dina ora tak kone nak kabeh nak lungguh jegrang celo tumpang paribasane. Nggih. Ning kowe tak kongkon jaga bau kiwa tengene kadang manem uga dadi kancarane Nini Legeye apa ya sako, Ger? Saguh kaki lekeyek. Nini Legeye. Selak kasoran akan kebutelane Kutaraja. Nggih. Sewang lanjut selamat aku njaluk pamit Nini Legeye. Atas-atas kaki legeye.
Genge. Anggonku momong bocah sak telune ya kuwi prawan jlagur sak kloron uga si Joko jlagur. Yen tak rasak-rasakne. Lah kok atiku tansah sumenep. Sophia, Amara. Alu amalan mutmainah coba nyedak mrene nggih. Kowe sedulur papat. Katimbalan tining kaki legaya rak ya sekelingan to apa kewajibanmu? Kowe kudu njaga putraku sak telune. Prawan jlagur uga sejoko jlagur. Ananging saiki sedulurmu anom kuwi ora ana kanton ning gone papan panggonan kene. Coba sedulur papat undangan supaya bisa sak pejagong kelawan legaya uga kowe kabeh sedulur papat. Kepareng matur nini legaya. Aranging saderenge matur. Kula nyuwun agunging pangapunten ingkang kathah nini legaya. Mutmainah. Kowe tak kon goleki sedulurmu anu. Banjur matur lan sadurunge matur kowe njaluk pangapura ingkang gedhe.
Janjane ana kedadian apa Mutmainah? Aja Rikala gawe sumelange ngatine Nini Legeye Mutmainah. rikala semono sekawe kaki legeyek dalah Nini Legeye anggene pasrah kadang anem kula. Ing mriki kula sampun luput Nini Legeye. Mutmainah. Aja tambah gawe sumelange ngatiku Mutmainah. Kene. Kowe matur yen ta kowe luput. Luputmu kuwi nggon endi Mutmainah? Lupute kula sak menika amargi kadang anem kula sampun murca Nini Legeye. Putraku sakelone iki dina ilang. Putraku iki dina ilang Mutmainah. Sampeyan apa? Apa bener? Sing diaturke marang sedulurmu Mutmainahku. Tapi kok babar pisan. Hindara kejadian sing kaya mangkene. Ngapunten ingkang kathah Nini Legeye. Aku. Kowe bocah papa. Wis tak percaya. Banget gede pangarep-arepku. Kowe kabeh bisa jaga keselamatane putriku sakloron uga putraku sejaga celaka anane. Janjimu nalika semono marang kaki Legeye kono Legeye kowe ra ana kasunyatane babar blas. Yen to kowe ora sanggup rewang-rewang ini Legeye kene kenapa? Biar kowe janji ento kowe sanggup jaga keselamatane putra lan putri. Apa kowe kabeh ora kelingan? Apa kowe kabeh ora mangerteni? Piangkon Nini Legeye kowe ibu Dindoyo kepengen duweni momongan. Kepengen duweni putra. Pinaringan rezeki momongan to. Putra lan putri titibana nanging wis tanggap koyo anakku dhewe. Nanging ana kejadian sing kaya mangkene iki pacar aku kudu kepiye. Nini Legeye Mutmainah. kula ingkang sagah ngupadi anggene murjane kadang anem kula Nini Legeye. Apa Nini Legeye kudu percaya aturmu sing kaya ngene iki. Sak Mergo kasunyatan takon Joko wae wis ilang. sampun Nini Legeye. Nini Legeye panjenengan tansah kudu emut angin pawelinge kaki Legeye rikala semono Kiki Legeye. Paweling sing endi Mutmainah. Wangsulanipun kaki Legeye sak menika mbok menawa ana bebaya kang tumuju ana sak jroning rompok. Nini Legeye tansah gejuk bantala kaping 3 ingkang diimbangi nimbali asmanipun kaki Legeye. Nini Legeye Aku lagi wae kelingan. Bener aturmu sing kaya mengkono kuwi. Dadi paulinge kaki Legeye kuwi. Mergo kedadian sing kaya mangkene iki Mutmainah. nggih Nini Legeye. Aku jaluk tulung sepisan maneh marang kowe Sophia Amara Alu Amalan Mutmainah. Tawu Ditunggu marang Gusti ingkang akarya jagat. Muga-muga sedulurmu anamku bisa ketemu maneh kanthi kuturing kaki Legeye. Kaki Legeye. Enggal-enggal kotor kaki Legeye. Kaki Nini Legeye aku sing Nini Legeye Kaki Legeye. tak
tak rungokno saka njaba omah pating glembor pating jlerit. Ora kaya adat sabene yen aku bali kok papak keresem guyumu. Ning kapara iki dina aku bali rumebu sakjane rompok. Kok papak karo tawang-tawang tangismu. Banjur aku ora mangerteni anakmu sak mlune mapan ana ngendi. Nini legeye. Kula badhe matur kalian panjenengan anaknya. Saderengipun matur. Kula nyuwun aku pangapunten kaki legeye. Nini legeye kowe iki garwaku. Donyaku ya bandaku coba matur kanthi gamblang ini bakal ndak rungokno nini. Kaki legeye. Kula mangertosi tatur kula menika dadosaken kerjaan panjenengan kaki legeye. Kaki legeye sampun masrahaken keselamatan putra saktikenipun datan kula ugi sedulur papat anange. Kaki legeye. Nanging piye nini? Sapunika putranipun Ali. Putraku ila. Pangapunten, amargi kula menika dereng saged dadosipun ingkang sampurna kaki legeye. Enak temen tembungmu njaluk pangapura. Mangerten ana bocah kae bocah titipan. Mengko yen ana wong tuane rawuh sakjane rompok. Banjur isin wirang apa sing tak tampa nini legeye. Niku ugi ingkang kula semelangke kaki legeye. Aturmu tirik-tirik tak rungokake ora gawe bunga sakjroning atiku. Malah gawe sesek sakjroning dadaku. Kaki legeye. Nini legeye. Cobi panjenengan imut-imut. Rikala semanten. Kaki legeye. Nimbali sedulur papat ingkang arupi badan halus kanthi badan kasar. Iya. Ingkang kedah dados konjarawang kula. Inggih menika njagi keselamatan sedulur papat. Keselamatan Joko Cilegur lan Prawan Cilegur kekalih. Kaki legeye. Nini legeye. Miturut pamikiran kula menika. Puspranipun bocah satelune menika kanthi bangsa ingkang boten katon. Amargi sedulur papat inggih menika boten saged mangertosi icalipun putra menika kaki legeye. Nini legeye. Kaki legeye. Candhek anggonmu tawang-tawang tangis iki dina aku tansah nglenggono. Yen to iki dina kowe kelawan aku tansah tutuh pinutuh ora bakal ana rambune. Kaki legeye. Siramu tak atur munggah ana sanggar pamujan. Maminta marang Gusti kang gelar jagat supaya bisa bali anak ana ing pangkonmu nini legeye. Akan jauh. Kula bakal nyuwun marang Gusti ingkang akarya jagat. Mugi-mugi bocah satelune menika enggal-enggal kepanggih. Tak jaluk aja kendhate. Kaki legeye. Iya nini. Yen kowe sak papate supiah amarah alamah lan remut maila. Dawuh kaki legeye. Ing ngarep kowe muni saguh jaga bau kiwa tengene kadang manom. Ning kasunyatan iki dina kadangmu murca wae kowe padha ora mangerteni mutmainah. Dawuh. Kowe sing duweni aji gondo pangrasawan panglimunan. Nggih. Kowe iso golek ana ngendi papan duwe kadang manom. Saguh kaki legeye. Aja enak kapenak sakjane rompok. Mamatul lakune mutmainah supaya bisa baline kadang manom meneh pangarepane kaki legeye lan ini legeye. Nggih. Aja mung taun ana windana bebasan tak jaluk iki dinegal. Budal. Dawuh kaki legeye. Wila dalah yer supiah amarah alamah lan kemut maina. Dawuh. Sekawet kowe tak tundung saka sakjroning omah kene. Tak kongkon golek ana ngendi papan dununge kadang manom. Nanging kasunyatan iki dina kowe wis wani bali ana pengarepane kaki legeye. Apa wis entuk gawe gercabak? Sampun kaki legeye. Kula beto sardula menika ingkang nyidra kadang anem kula kaki legeye. Dadi kewan kang gegir kang nyidra kadang manom. Leres kaki legeye. Banget anggonku nampa kerja bagus.
Sekawet kowe badan halus tak cipta badan kasar. Dawuh. Iki dina bakal tak cipta dadi badan halus maneh kanggo kekuatane jiwa ragane kadang manop. Nggih. Mula rasa kaswane iki dina enggal lebonono ya ta Dawuh Kaki Legeye. Mandek satrio satri Tejo seleksana tejane wong anyar katon Gemlundung kaya krikil malang lir kadana ngarca bagus yen sira isa tata jalma sapa kang dadi dosa namamu Wong gedhe dhuwur. Tambuh marang aku. iya Tanah Pulo Jawa iki ora ana loro, uga ora ana telu. Ya mung sawiji aku sing kena darani. Sri Bathara Kala Gelap Sayuta. Bali saka ndi wong gedhe dhuwur lan saka ngendi papan padungan. wila dalah dadi sira kang aran Sri Bathara Kala Gelap Sayu wis jamak lumrahe menungsa urip kon pinakon sak tengahing marga catur ya kuwi iki Kaki Legeye kang dadi sesingit ngerca bagus Welah dalah Kaki Legeye eneng baran ngiras pantes kebeneran. Aku bisa adu arep karo kowe. Yo ing papan kene aku kepengin nagih janji marang kowe. Nalika sejarah ana ing tanah Pulo Jawa. Jadang pangane Sri Bathara Kala Gelap Sayuta. Kaki Legeye eneng baran aning yo kene. Iki dina aku wani mlebu ning desa Jepang bukuh pendem kulon Mejobo kene. Ana pawongan sing jenenge Bapak Tri Joko Purnomo adalah ibu Darmesti Galuh Kumara jadi kae. iya Adiwene anak telu. Wadon lanang wadon. Sing kena darani pancuran diapit sendang. iya Aneng yo kene. Sak wis tak tadah kala mangsa. Ora gawe tentrem anyeme sak jroning gua garbang. Kaporo gawe sangsarane sak jroning gua garbang. Rasane panas. Pedes prek ya apa sebabe Kaki Legeye? Gelap Sayu yen kowe takon apa sebab sawise kowe nadah kala mangsa putrane Bapak Tri Joko Purnomo sak warga kae ora ndadekake ayem tentrem sak jroning gua garbang malah rasane panas pedes preh mergo kowe lali marang janjine Kaki Legeye lanine Legeye ewa semana kowe kena nadah kala mangsa titi sing Bapak Dami Bukawa sing nandang lali lan sing nandang sengkala mula wektu dina iki Bapak Tri Joko Purnomo sak warga kae wis eling ruwat sengkalane putrane malah kapora bocah kang wis tak kalungi aji sangut pratandake bocah kae bocah kang wis suci ora duwe ketek cilik apa wae mula Gelap Sayuta wektu dina iki putraku entuk ya ndak jaluk ora entuk ya ndak jaluk upama Gelap Sayuta ngamuk bakal ndak sembadani kerja bagus Kaki Legeye. Sugih kendel bondo wani. tak dodo Kowe wani njaluk putramu sak jroning gua garbang. Apa pawitanmu? Umpama iki dina Sri Bathara Kala Gelap Sayuta. Njaluk tetebusan minangka gandine putramu. Apa ke sagu minangkani? kaya enteng sina gabut anggenmu ngulungake putraku waton dunya wujud bakal ndak wujud ya bakal dadi panjalukmu kowe njaluk Mas Picis Raja Brana busana sing gebdar kae waton siji aja mudune lintang lawan rembulan kae kerja bagus Kaki Legeye. Aku ora njaluk Mas Picis Raja Brana. Tumurune kelawan lintang rembulan kuwi ora. Apa meneh sarwa kang patih Grembebian. sing kok jaluk Rehne putramu ki raga sing kekanjenane kepanjangan Sukma. iya Minangka gandine raga sing kekanjenane kepanjangan Sukma. Sing nganggo sarwa seta kang aran pitik putih telu cacahe. Kuwi sing kapisan. sak banjure Sing kaloro ras telung fitrah bupawon sak tukupe. iya Sing angka telu mori putih telung dedeg telung pengawit. Ora esuk ora sore yen Kaki Legeye saguh ngujuti panjalane Sri Bathara Kala Gelap Sayuta. Putramu bakal tak keluarke. Gelap Sayuta ing ngarep wis tak kandhakake waton donya wujud bakal ndak wujud apa kang dadi panjaluk putraku kok ulungake esuk bakal ndak wujud esuk kok ulungake sore bakal ndak wujuti sore kerja bagus Kaki Legeye. Aja kesuwen. Sakake putramu sing sak jroning gua garbang. iya Mundur rong jangkah tampanane tampanane kerja bagus
Nini legeye cukup anggonipun mempen semet dimaminta marang Gusti kang gelar jagat nini legeye. Kaki legeye. Nini legeye. Menika prawan Jelagur ugi Joko Jelagur kaki legeye. Pancen bener. Nggih, banget bombong ati kula menika bocah sak telune sampun kepanggih kaki legeye. Nanging ngene ya Nini. Pripun kaki legeye? Damar mancung tinupet lelakon iki aja ngasih wong tuane loro kae mangerteni wong wedi sak jene rompok kene. Kula mboten bakal buka wadi menika namung panjenengan kalian kula ingkang mangertosi kaki legeye. Nanging ini Kaki legeye. sak bubare anakmu bali ana ing pangkonmu. Apa kowe ora mireng manuk prenjak ganteng-ganteng sak dhuwure gendeng kae ini kaya Rejak tansah ganter-ganter menika kaki legeye. Lah kok kula malah deg-degan lho. lah kok iso? Lah menika ketinggal Bapak Joko Purnomo sak keluarganipun rawuh kaki legeye. Sajak leledang ya ini kaya Leres menika. Kaki legeye. Leres to Bapak Joko Purnomo dalah ibu menika rawuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula boten pangling menika Bapak Tri Joko Purnomo dalah Ibu Darmesti Galuh Kumalajati nggih. Panjenengan kok tebih sangat saking dusun Jepang kok malah kapureh beto kados ngaten menika janjane kagem napa nggih Pak? Nuwun sewu dalam talang aturipun Bapak Tri Joko Purnomo Nggih. setunggal silaturahim. Kaping kalih maringi tetebusan wonten kaki legek lan ilir legek amargi sampun gula wentah putra-putrinipun. Kados ngaten. Maringi bebungah kula kalian garwa kula minangka sedekah panjenengan. Napa boyan sampun ikhlas lahir batas panjenengan, Pak? Ikhlas lahir batin. Ibu sampun ikhlas nggih. Kae coba tampani tahun ini kae sajak kabotan adoh lho Jepang tekan kene lho. Nggih kula ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan nggih, Pak. Mugi-mugi Gusti ingkang gelar jagat ingkang bales napa kang dadi kesayangan panjenengan. Kae iki sajak sentimen kowe iki jane. Beresak kombongan ora mbok tampani. Nun sewu, saderengipun panjenengan ajak kondur putri kalih putra panjenengan sak tigonipun kula menika titip wujudipun arupi janur kuning nggih, Pak. Nun sewu. Janur menika deket teng andhapipun tilem genduk kalian kenang selami sepasar dinten. Nek sampun sepasar dinten, gangsal dinten Pak nggih. Gangsal dinten sepasar dinten menika gangsal dinten. Nek sampun sepasar dinten, janur menika bucal teng kali sing wonten toyane mili. Kagem donga Jawa mawon kanthi waosan Bismillahirrahmanirrahim, aku ora ngguwak janur, nanging aku ngguwak sengkalane anakku sak telune. Sebut asmane setunggal-setunggal Fatihah kaping 3 janur panjenengan larung nggih. Menika sampun dados putranipun kaki legek lan legek. Kula tambah jemat asma Prawan Jelagur kalian Joko Jelagur. Kagem jangkepi sarta lan sarana kedah sepindah monggo. Panjenengan timbali mbok menawi mangke teng griya kesupen. Kula paringi tulodo nggih. Nduk anakku wedok Kirana Najwa Maheswari Prawan Jelagur. Duk, ger, Nggih. ger anakku wedok, Kirana Najwa Maheswari, Perawan Jelagur. Gentosan kang nomor kalih. Nang anakku lanang. Nang anakku lanang, Ataria Rasendria Maheswara, Putra Jelagur. Joko Jelagur. Dalam Kang pungkasan kang adike. Nduk anakku wedok. Duk, anakku wedok, Adisti Fatia Maheswari, Perawan Jelagur. dalam Gantosan ibu sami kados bapak wau nggih.
Do anakku wedok Kirana Najwa Maheswari Perawan Jelagur. Nan anakku Atarya Rasendria Maheswara Joko Jelagur. Dalam. Do anakku Adisti Fatia Maheswari Perawan Jelagur. Dalam. Alhamdulillah menika sampun cakapi syarat lan sarana kula mboten saged menggak ateges menika asli putra-putri panjenengan. Monggo salim kalian Bapak Ibu, salim sik. Salim kalian Bapak Ibu, salim. Nggih. Salim. Salim Ben. Nun sewu, tasih wonten wigati kang dereng kawedhar napa sampun nyurakapi, Pak? Sampun nyurakapi. Mbok menawi sampun nyurakapi, Mbok ajeng kondur sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Monggo. Aku wis hafal jenenge sak telune. Tenan ora ngono lho. Jenenge angel pol. Wis ra apa-apa. Ananging kaki legi janjane atine kula menika nggih rada kuciwa ning nggih kudune lila nggih ra. Ya kudu lila wong kae iki asli putrane Bapak Trijoko kae. Ning dereng menika anggen kula seneng menika dereng ilang ngoten lho kaki legeye. Ya ora apa-apa, sesuk tak gekno kok 5 ya. Alah pret, ora ana wedoke kok. Ora iso anak wedok. Lho, sesuk tak pekno babon pitik. Kaki legeye. Nene legeye. Sak konduripun Bapak Joko Purnomo menika. Lah kok nilaraken embor sak isine janjane wonten werdinipun menapa to? Samu barang yen to ning tanah Jawa kae mengko werdi nene legeye. Nggih. Coba bakal tak werdake supaya tangga tepel lan sanak kadang kae mangerteni. Nggih. Embor ateges Embor Bapak menika. Trijoko Purnomo sakeluarga kae wis gembor-gemborake kajate anggonipun nyunatno putrane. Nggih, menika wonten beras kuning kaki legeye. Beras kuning Bapak Joko Purnomo sakeluarga kae wis ngene-ngenengake. Sok kapan aku iso nyunatno anakku, iso ngrawat sengkalane anakku. Alhamdulillah kasunyatan wis kelaksanan ini. Sampun kasembadan. Menika wonten kembang setaman kaki legeye. Kembang setaman mugia Bapak Trijoko sakeluarga pinayungan iman rejeki ingkang kathah halal dalah barokah. Lajeng wajib menika mengkerti menapa? Wajib wis dadi kewajibane wong tuwa loro ana tetembungan anak polah bapa keprada ngene iki. Kupat lebat werdinipun menapa kaki legeye? Kupat lebet mbok menawi Bapak Trijoko sakeluarga nggadhahi kalepatan dening tangga teparo lan dulur-duluripun nyuwun agunging samudra pangaksami. Nggih menika wonten godhong alang-alang apa-apa dalah godhong kluwek. Godhong alang-alang godhong apa-apa mugia kajatipun awal ngantos akhir mboten alangan setunggal rubeda punapa-punapa lan godhong kluweh mugia kaluwihaken kajembaraken rejeki kados kaya kang milih kae ini legeye. Nggih ingkang pungkasan wonten kupat luar kaki legeye. Kupat luar. Bismillahirrahmanirrahim sinak-sinan para wali para nabi. Kaki danyang, nini danyang, kedanyangan bersune ing tanah pulau Jawa kaki danyang nini danyang. Kedanyangan bersune dusun Jepang Pakis, ugi sinak-sinan dulur papat kakang kawah adi hari-hari Jepang Wetan nggih. Sinak-sinan dulur papat kakang kawah adi hari-hari kajatipun Bapak Joko Purnomo keluarga sampun luar kesana Allah. Gelap sayut sing gedhe pangapuramu marang kaki legayek lan legayek. Upama iki dina kaki legayek lan legayek lu sabdan tumu kaping pindho apa kowe saguh. Aku kaki legi. Yen kaya mangkono jagalan reksanan yone Bapak Joko Purnomo kae dina kelawan wengi.
Upama ana bobong ritu saka kulon kerca bagus. Tak oyak saka wetan tak balike ngulon. Saka wetan, Tak oyak saka kono tak balike ngetan. saka lor, Tak oyak saka kidul tak balike ngalor. saka kidul. Tak oyak saka tak balike ngidul. Bagus kiblat papat wis kok adepi. Upama panjalmu tak ganti sarwa abang. Aku ora kepengin nyawang. Sarwa lurik, Ora kepengin manurik ngirik. sarwa ireng. Ora kepengin mandeng. Sing kok jaluk pitik putih mundur sak bakal tak wujudi kerja bagus.